Madaniyah te surat Nisa madaniyah mi'atun wa khamsun 100 lan 5 au sittun au sabuna ayat utawa pokoke 105 atau 106 atau 107 177. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nas. Ya ahla Makkah ittaqu wa sira kabeh rabbakum pengiran ira kabeh iku baru tegese siksane rabbakum. Bian tutiu gambare ento takwa sira kabeh ing rabbakum. Alladzi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladi kum ing sira kabeh min nafsin saking awa-awaan wahidatin kang siji. Wa khalaqa minha zawjaha. Lan gawe sapa Allah minha saking nafsin wahidah. Zawjaha ing bojone nafsin wahidah. Wa batha lan nyebar sapa Allah farroqo tegese nyebar sapa Allah wa nasara lan ya tegese nyebar min huma saking nafsin wahidah lan zawjaha nyebar rijalan ing pira-pira wong lanang kasiron ingkang akeh wanisa lan pira-pira wong putri wong wedok wattaqu lan wedya sira Allah ing Allah alladzi tasa aluna kang gawe jaluk-jalukan sira kabeh. Tatasa aluna tegese gawe jaluk-jalukan sira kabeh bihi kelawan Allah. Fima kula waca sarangi, fima ing dalem perkara. Kamu memintakan Tuhan, melibatkan Tuhan fima ing dalem perkara. Ben aku ma ing dalem antarane sira kabeh. Melibatkan Allah dalam hal yang ada di antara kamu, haitsu yaqulu sekirane ngucap sapa ba'dukum sebagian ira kabeh. Libatin maring sebagian. As'aluka billah. As'alu nyuwun ingsun ka ing sira billahi atas nama Allah. Wa ansuduka billah. Lan njaluk ingsun ka ing sira billah atas nama Allah. Biasanya tiyang Arab ngono. Kalau memohon sangat itu melibatkan Allah. Misalnya yo tulung wong as'aluka billah wa ansuduka billah. Wattaqul arham wal arhama lan wedya sira ing rahim. Wattaqul lan wedya sira al arhama ing rahim. Kowe wedi antak tauha yen to ngethok sira ing arham. Jadi, kamu tuh harus khawatir putuse hubungan rahim. Wa fi qira'atin ing dalem qira'at jari lan jar atfan krana den ataf ala domir ing atas domir. Domir fi bihi ing dalem lafat bihi. Jadi wattaqu wa allati tasaaluna bihi wal arhami, sebagian qira'ah wal arhami rupa ataf tengene domir bihi. Wa kanu lan ana sapa wong Arab kuwi atana saduna iku padha saling njaluk tulung sapa Arab birahim lan rahim. Inna wa satuna wa kana ana sapa wali ing atase sira kabeh raqiban iku zat sing raqib sing reksa. Iku tak nerangno menyangkut silaturahim. Meskipun ini nak wong sekuler ra setuju utawa wong modern gak setuju. Nak rata-rata ulama itu gak seneng yatim piatu, yayasan. Ulama sing, tapi sing ora krana medhit. Jadi menyumbang yatim piatu itu baik. Tapi kalau menciptakan yayasan rata-rata nak ulama bukan seneng, ulama kuno tuh. Karena akan tercerabut dari keluarga. Jadi misalnya ngeten, kula mati, anak kula ora yatim. Nah, cara fikih kan karuan urutan kewajiban, yaitu ke saudaranya bapak. Karena al-am bimanzilatil ab, berarti kembali ke saudara saya, kakak saya atau adik saya. Jadi Allah itu sudah bikin tahapan ya, bikin fase hidup itu jelas. Misalnya Romanto mati, ibu akhul abdul bapak itu bertanggung jawab am. Begitu juga menyangkut wali. Nah, ketika ada modern yang baik, termasuk memang baik yayasan yatim piatu. Bocah yatim tercerabut ke akar keluarga, terus di yayasan. Nah yayasan kebenaran mungkin lumayan, tapi ya lumayan toh. Andai kan baik saja itu statusnya mau lumayan, tidak sampai baik. Karena apa? Nanti anak ini kalau besar, itu dendam ke keluarganya, ke Pak D, Pak Ali, ke di rumah. Pak Ali, Pak D, ini orang rasa ibu ponaan, gak ditanggung jawab. Iku tunggale santri soleh nakalan. Dakwah wong liya semangat, dakwah keluargane ra siap. Keluargane mesti ana pernah tuwa, pernah keluarga. Padahal dengan demikian terjadi qatul arham. Paham ya? Jadi kalau ini masalah-masalah yang nggak populer cara zaman akhir tapi tetap kula omong. Jadi jangan sampai kita ini qatul rahim. Qatul rahim masalah macam-macam. Kayak kiai nak mulang ponakane ra pati pede. Mergo ponakane di bapak lah, bapak iku sekitar tanah mbek bapake. Kuwi kuwi sunah kiai sehingga nak ngalimno santri sukses, ngalimno ponakane ra iso kiai. Mergo ponakane ora kasus ndekne, rupa-rupane rebutan tanah mbek bapak. Bapak iku nang ndi-ndi. Jadi kita harus marka itu anak tetap gitu. Jadi hukum-hukum baku Quran kalau silaturahim sudah hilang. Ini semua tenis inallah dari rojina jadi mun ngoten. Paham? Jadi ini kudu mau sampean ra iso nglakoni lah tapi kudu eling-elingi hukmu wa. Jadi kudune yatim iku akul ab. Meskipun wali nggih ngoten, nak bapake mati waline pindah ning mbae. Misale mbae ora ono kabeh ra dhuwure bapake. Ketika tercerabut anak yatim ini ke yayasan itu potensinya paling tidak tercerabut saking napa? Keluarga. Paham? Selain hal-hal yang sifatnya teknis, misalnya pendewasaan itu dimulai dari hal-hal yang kecil, dilatih nyapu, dilatih masak, dilatih tanggung jawab dengan proses urip. Yayasan agak ono proses ngono, formalan kabeh. Wis sesuk jatah mangan sakmene, sore sakmene, wae sekolah-sekolah. Paham? Jadi asli syariat Allah itu urutan rahim yang dipakai. Tapi apa ya konsekuen? Artinya konsekuen ngene. Saat kita mati pun dulur jadi hak waris gitu. Jadi konsekuen. Jadi hukum sudah diatur sedemikian konsekuen gitu. Artinya ketika yatim ya pancen dulur nanggung. Tapi konsekuen yang mau ora yatim lah ya ndek hak napa? Warisan akhirat termasuk ndek hak waris. Paham ya? Kulo sering diceritani kiai sepuh nek ditakoki. Kowe nak cara yatim piatu piye? Rata-rata kiai-kiai kuno niku mboten napa? Mboten serem. Di kula menangi Mas berzaman Mbah Hamid Bendowi damel yayasan yatim piatu ning Lasem Ngarmanto. Iku reaksi kiai sepuh rata-rata negatif. Artinya sebelum krungu kasus penggelapan dana, iku wis apa? Negatif ya karena itu tadi Ngarmanto. Kearifan anak ini menggantung pada proses sosial nih komunitas keluarga. Tak benten tanggung jawab yayasan sampai sampean sebagai Pak Le, Pak D. Paham ya? Jadi nak saged kasih sayangnya nggih terus proses-proses sosialnya kan boten sekedar formalan nak. Digandeng, tidak mlaku-mlaku. Oh yayasan mboten wae iso untuk orang cuman sore itu ya wis. Lalu kula setuju mbek idene Yusuf Kala, korban tsunami itu tidak perlu keluar dari Aceh. Karena habitat aja ya tinggal itu. Kalau mereka boleh keluar di rumah orang Jakarta, orang Surabaya, habitat Aceh itu entah gitu. Jadi mereka harus tetap di Aceh. Paham gitu. Jadi masalah-masalah kita itu seribet. Jadi kadang ada masalah yang secara modern itu baik, tapi sebetulnya itu mencerabut dari akar. Kembali kayak masalah modern, pondok jadi yayasan, itu ya ruwet. Itu tadi. Ketika jadi yayasan, itu kaitannya itu lembaga. Kalau lembaga mulai zaman Nabi Adam sampai sebelum kiamat, itu kaitannya prosedural. Jadi namanya lembaga itu urutannya ya terakreditasi, diakui, terdaftar, sampai kepengen disamakan. Artinya urutannya selalu lembaga. Sementara nak lembaga agama, pondok atau dai ilallah, atau istilahnya pondok, nah pondok itu bahasa Jawa. Nak dai ilallah urutannya kan boten ngoten. Wong abangan ditobatno, sekedar tobat iman sampai tobat sholat, sekedar tobat sholat sampai tobat haji, tak terus. Gitu juga sama wong Islam medhit dadi lomo, nek lomo belum haji, nah. Wah kan. Jadi institusi agama yang diambil alih oleh lembaga modern itu buahnya, tapi kita tidak merasa dosa. Ya seminggu ora ketara. Misalnya kok pondok Gontor, oke modern kita bangga. Tapi tetap ada institusi agama yang dimenggokkan, dibelokkan. Karena urutannya itu tadi. Misalnya Rumanto ben modern sih, niku Gus, alhamdulillah saat ini pun akreditasi. Ya saat ana setike Banawi saya kula nyebut jeneng terpaksa. Urutan terakreditasi, muda terdaftar, muda diakui terus disamakan. Tahapannya itu. Ketika tahapan dai cara Allah, kula bolak-balik cara Allah. Oh, niku dhisik Kristen saiki mualaf tak rumah. Oh, saya kira sekedar mualaf wis gelem salat. Oh, saya kira sekedar gelem salat wis gelem kaji. Malah wis dai. Jadi tahapan-tahapan versi agama tetap terengkuh oleh lembaga modern. Jadi nanti itu di Indonesia atau dimanapun banyak lembaga modern atas nama Islam, tapi tahapannya sudah tidak Islamnya itu. Tapi prestasi-prestasi modern itu. Paham gitu? Tapi kan juga lembaga modern ini kalau cerita tok, mau terus gede. Oh soleh-soleh markayu ya kacau. Gak aku trauma, aku saya tidak bisa terima soleh Mustafa bareng gak iso. Ini urusan publik. Nak sholat ini urusan mbak pangeran dhewe anu kudu entek-entekno. Urusan publik gak iso ngomentari publik. Kudu konsekuen gawe alternatif. Loh, gak iso nggih fardu kifayah kan masalah bersama gitu. Aman saya pikir, jadi target-target agama lah, itu tetap diambil alih lembaga modern. Kan itu tadi contoh termuda pondok, yang kita tahu langsung, nggak pengamat, kita tahu langsung. Berpondok mulai modern, mesti yang dibicarakan tuh urutan-urutan statuta itu, status-statusnya. Ketika pondok-pondok salah dia urutan. Alhamdulillah aku dhisik begal saiki tobat. Seneng ora karuan lagi kuno. Padahal kok apa? Wong begal dari tobat ya ini kok, tapi nek kuno seneng ora karuan. Delok sejarah Kalijogo, Sunan Ainul Yakin sih kebanggaannya apa tuh? Nundukno apa? Begal. Bangga. Padahal saya kan gak iso bangga. Begal Allah, pondokku disamakan tekane menteri senenge ora karuan. Setip gak mantep S1, oh kudu S2, aku magister. Urutane ora silakan. Barang S2 gawe lembaga S3. Ya, tapi kita ora gede sunat wong. Nah, yang pantasnya ngono dunia ora berkembang. Jadi lembaga agama tetap target agama diambil alih. Mulane kula sering takoki, Gus Diran modern ora tau sawangane modern. Aku wong alim ora kaya kowe, ora kaya markai. Ini tak contohno iki. Apa kena pondok modern terus kondang, iso wae dilirik pengiran sini kok saged. Ya sebetulnya aktivitas kita untuk izzatul Islam itu tidak apa-apa ya, dari segi ingin diakui, disamakan terus sampai muadalani Al-Azhar, sampai Muka Al-Mukarramah, sampai Australia, Kanada, itu tidak apa-apa. Tapi lembaga agama yang asli dari pengiran kan itu benar, dakwatun nas minal zulumati ilan nur. Wong roh kabeh nek tugas dai utama minal zulumati ilan nur. Saya ora min terakreditasi ila terdaftar, kok ila diakui, ila disamakan. Gak penting nur-nuran, jenenge nur tetep. Tapi nek wis ngene kan nur-nuran. Soale targete kodhak. Iya targete terus gitu, bareng ngono kiai kuno-kuno mulai ra kanggo Romanto. Kiai soleh lah mulai ra kanggo, mergo ora dokter, mergo anake dhewe ra kanggo, mergo ora duwe sarjana. Ayo dino ngene. Mergo kanggo. Jadi korbannya rasa wong liya. Sampeyan Mbah Yasin, Mbah Mutila yang pengangguran ora sarjana. Babar banget. Dadi akhirnya istihad. Wes iki mau nyinggung wong ora kowe tak terangno sajen masalah ilmiah. Ora ngamati lho, padha ora dhewe ngamati ora anak nyongko. Paham ya? Jadi piye wae agama kudu diambil alih. Jadi mental-mental yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur tetep aja kita ini tidak begitu. Soal lah sing bener putih rasa tak apa, tapi nek takok sing bener ndi ora usah. Soale dilakoni urip esuk wis mergawe meneh, bengi ngaji, bengi turu esuk lakoni. Ngono-ngono pengen ngenteni mati ya takoki. Cara kancaku ngono. Kowe urip kok santai. Urip kok ngenteni mati, tinggal jago anak mati dhewe. Jadi lembaga agama tetap diambil alih, mboten saged mboten. Niku sunnatullah. Paham ya? Jadi mun arep-arep mawon sampean. Tapi ini mau Kang Romanto juara tiang alim sing mikire tahqiq ngeten iki jarang. Mergo mun mboten populer. Kula mun ngomong, kula pidato ngeten rawan. Ya dosane Romanto ngrekam, matene nyaman gak direkam. Tapi yang jelas pikiran ini tidak ada populer. Tapi tetap saya ingatkan, ini kudu hakko kalau kanan apa murron tetap tak ngomong. Ya karuan kita semua mulai kecil diajarkan jenenge agama dai lawa yang mati. Tapi tahu-tahu lembaga agama itu ukuran prestasinya, ukuran tahapannya tidak demi itu gitu. Iku mau urutan-urutan malah gak mela-mela. Romanto itu mela-mela iki. Aku ora mela-mela. Aku ora mela-mela. Wareng tahapane ngono ya ampun. Wal. Wa atu. Lan paringa sira kabeh al-yatama ing cah yatim. Amalah dunyane cah yatim. Cah yatim, yatimmu bapak dunyane kekno. Iki nunjukno nek wong tuwa ku apike marisi. Dadi nek yatim anake jek ditinggalan tuh donya. Iki kan khitab apa wa atul yatama amalahum. Bandane cah yatim kekno cah yatim iku. Berarti bapake mati gak omong tok. Mulane pas yatim jek ninggal apa? Donya, paham, dosa mati ra ninggal warisan. Ora oleh pengeran ngono. Dadi wa atul yatama amwalahum ngene di amal lak kewarisan. Saiki ora, bapak itu ora gak marisi mbek anak mimpin buwede. Wasiat ora kok kon rumat donya, kowe melok sapa. Nah, bismillah. Para tetap badan lan aja ganti sira kabeh al khabitha ing barang elek ditayib lan barang apik. Wala takulan cumangan sira kabeh amwalahum. Sampai wonten guyonan ngeten Kang Mas Bur teng kene lembaga agama. Jadi lembaga agama itu nak saiki kan trene pondok itu mulai iku terakreditasi disamakan sampai pokoke diakui disamakan. Nah ini kan butuh standar. Untuk disamakan dia itu butuh standar. Standarnya itu kan versi Depak. Depak rata-rata orang kampus pakai poin-poin versi Depak. Lah suwe-suwe standar internasional pakai ISO, sebenarnya ISO kok OPI. Mana pondok si standar menurut suwe-suwe pengiran ndak hilang. Mergo nganggo ngukur standar lembaga dunia kabeh. Lah ukuran pengiran tetep baku minadz-dzulumati ilan nur, ukuran pengiran gak mau tahu. Allah pirsane isi godhok, Allah ora pirsa lembaga. Gak mau tahu. Tapi sampean ngoten karo mantuk training ngoten. Ah sekolah niku ojo ijazahe gak diakui. Sekolah niku wae ijazahmu adalah bi al-Azhar. Sekolah niku malah doktore telu, profesore telu. Lah sakniki pun dimulai danten. Sak sepuhe Kiai Muntaha istihate mun ngoten, Wonosobo padahal masuk sesepuh kufar. Raja mun ngoten. Mas kula riyen terakhir benteng Banawi jebule dereng-dereng ngoten. Mumpun. Jadi nggih. Ini terakhir Ki Arwani itu wae mergo ora menangi, menangi mun ngoten. Tapi itu tidak jelek Mustafa, jangan salah paham. Saya tidak ngritik ya. Tapi nak iku minggu rektor itu jelas, jadi aku berani. Yang mau sangko target-target agama, wis sampean waca sejarah Kalijogo, Sunan Ampel sampai sejarah terakhir kados Ki Arwani, Mbah Budori. Kuwi sejarah nobatno begal itu berprestasi sekali. Mergo nobatno begal berarti mengeluarkan manusia menuju mati lan. Saat ini mboten. Alhamdulillah saiki pondok wis disamakan. Alhamdulillah lembaga itu wis diakui. Sesuai lembaga ini wis diakui internasional soalnya karo. Selama-lama. Emang syukur korbannya anak itu apa? Aku seneng aja korbannya anak itu. Orang kiai sing ora ngono tok mboten ya Allah dulu. Ya nak. Gak melok-melok korban anak. Amwala ing pira-pira dunyane yatama. Wala tatabadalu lan aja ganti sira al-khabitha ing barang elek utawa lan barang apik. Wala takulan aja mangan sira kabeh amwala ing dunyane yatama. Ila ambatikum mbok campur maring dunyane ira kabeh. Itu saling mangan. Innahu kana huban kabira. Satene aku amwalil yatama iku huban dosa kabira kan. Jadi ayat ini nunjukno nek saya yatim sing apik di rumah keluarga. Lan apike bapak yo ninggal waris. Dadi semuanya cah yatim di dunya saka wong-wong tok. Kuwi boten angsal. Mati ra ninggal warisan boten angsal. Orang sabar artinya Allah ngekek jalan keluar sampean ra iso nggawe alasan takdir kula melarat. Lha kok takdir melarat bab opo iku. Kudu dipikir takdir melarat. Wa in khiftum alla tusitu. Lah nek darani melarat takdir kowe darani liya sugih takdir. Dadi nisan ra drengki. Kadang ngomong melarat nakalan, melarat ini dari takdir. Nang sugih ora takdir. Iku dene ngrasa berhak tomak ning wong sugih. Nek padha takdire takdir kabeh. Wa in khiftum lamun balik ana kiai fanatik. Wong wedok coba, wong wedok setan. Wong untuk tamu wong ayu, jadi wong wedok di rumah terus di kasar cangkemmu bapak. Wong ada rubah-rubah. Iku ngasari wong ayu ra iso. Wa in khiftum lamun kuwatir sira kabeh Allah tuksitun. Ing yen ora berbuat adil sira kabeh fil yatama ing dalem cah yatim. Ketika kamu takut gak iso berbuat adil ning cah yatim, pangkisu. Mongko nekao sira kabeh mak ing perkara, mak ing wong gimana man. Ma ing wong gimana man toba kang jembar apa malah maring sira kabeh meranisa sange wong wedok. Masna khale loro wa sulasa khale telu wa ruba khale papat. Dadi ngaten niki asbab nuzul ayat iki. Dadi fankihu ma tubalakum sing ayat populer kanggo nikah sakjane mboten urusan nikah sembarangan mboten. Dadi ngaten asbab nuzul. Dadi zaman jahiliyah nek ana yatimah. Yatimah utawa wedok yatim kok ayu. Iku sing kepengin ngawin akeh. Lah nek elek sing kepengin ra ngawin akeh. Nah, karena itu ketimbang ngawin yatimah itu resiko amal aklu amwalil yatama dzulman. Paham ya? Ngawin yatimah itu resiko aklu amwalil yatama napa? Dzulman. Supaya ora resiko menisan aman gak usah nikah cah yatim. Wis nikahe wong liya. Go nikah cah yatim resiko niat ngepek dunyane. Ngoten rak sebab ini. Wis ora apa wis nikah wong liya wae panggihu mato balakum minan nisa. Manan sing ora yatim. Bang. Iku asbab muslim. Fa in khiftum mongko namun wedi sira kabeh ala tadilu yen ta ora berbuat adil sira kabeh. Lah kowe nek wong liya cek loro, cek telu, cek papat, nalikane kira kuwatir ora adil fawahidatan mongko sitok. Tetep ora oleh blas, ora oleh ora oleh tetep dosa. Tetep ngawe kon sitok lah kawin. Aw ma malakat ora blas tetep keliru. Ora kawin tetep keliru. Ora ana syariate. Oh. Aw ma utawa perkara malakat kan miliki apa emanukum. Saiki ora ana perang wis gak mungkin ana amat kan. Zalika te mengkono-mengkono nikah iku adina iku luwih parek. Allah ta'ulu yen to ora berbuat curang, ora berbuat lacut sira kabeh. Ayat tajuru dikse ora buat curang sira. Iku fa inna wa tulil basar wa sanulil. Arti jenenge nikah itu paling dekat untuk kita tidak jur, tidak lacut. Ya, artinya ora nikah itu paling potensi lacut. Wa atulan paringa sira kabeh an-nisa ing wong wedok. Wong wedok kei sedekah dina ing hak-hak mahare nisa. Jabu sodakotin muburohunna niklatan hale peparing sing nyenengno atiatan tegese paring anti binafsin saking tibi nafsin ngekekno sing nyenengno ngekek ini ikhlas jumlahe ya akeh. Malah nak wong Arab ora oleh minimal 10 dirham. Pokoke minimal nak mahar Arab niku jek di atas 5 juta. Zaman Rasulullah nggih ngoten. Jadi walau khataman min haji, jadi maksudnya iku mahar iku kudu ono senajan to rupa ali-ali kok wis ora kok prakteke nabi nyare atau mahar kok ali-ali mesti kena iku ya kebabalan iku paku puter. Oke ali-ali iku ora ono. Dadi iku nabi ngendikan walau senajan ora syariat. Paham? Ning tinggal senajan ora syariat. Nabi dhewe ora tau mahar paku diplengkerno. Kok sampean hadite nek paku diplengkerno. Santri sampean dalil kota maring hadite ora ono prakteke. Intip namung lamun seneng sapa nisa laku maring sira kabeh ansein saking perkara minggu saking ikilah ansein saking perkara minggu saking ya niku wau napa mahar apane nafsan apane atine fakulu mongko mangan sira kabeh ing mahar hanikan khali seneng eto iban marian to khali den puji wala tutulan aja paring sira kabeh asifah ing pira-pira wong sing ijek bodho bocah sing ijek bodho ijek cilik amwalakum ing bandane sufaha. Yen bener banget maca Quran kudu wong alim. Dadi Quran ku aneh, muni amwalakum kum mak kowe. Tapi kowe ning kene amwalakum. Dadi kum ning jen dadi pangeran kan dawuh, kowe dadi cah yatim-yatim sing duwe warisan nggih. Kula baleni nggih, cah yatim-yatim sing duwe warisan iku donyane aja kekno cah yatim iku. Donya gadane cah yatim napa gadane wali? Gadane cah yatim kan. Ini kan ngeten, cah yatim mati, bapake mati, duwe warisan. Donyane cah yatim ku aja kekno ndekne. Mestine kan redaksine wala tusufa amwa lahum, donyane cah yatim hum. Mulane ning kene amwalakum ditafsiri amwa lahum. Ya ini cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasa. Jadi cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasa. Jadi adnal mulabasa itu satu idhofa yang tidak hakikat, tapi dianggap iya karena berdekatan, secara faktor berdekatan. Ini adnal mulabasa. Jadi contohnya yang paling gampang ya adat-adat Jawa. Aku iki wong tuang, padahal ora bapake wong liya, cuma pernah tuwa gitu. Wis dunyaku padahal yo kanca akrab ora wae. Wis koyo ngoten. Iki gak klambim, padahal klambine dekne. Mergo saking akrabe. Paham ya? Misalnya Mustafa di kanca akrab, iki lho klambimu nggo, padahal klambine Mustafa. Iku jenenge apa idhofa li adnal mulabasa. Dadi amwalakum ay amwa lahum. Jadi mestine iki dunyane cah yatama. Iki butuh ngalim. Ruwet tenan. Quran diwaca ora wong alim yen ruwet. Ini mergo potensi-potensi hal-hal yang memang butuh alim taktik itu banyak ini. Kayak ini amwalakum artinya apa? Amwalakum waduh kum dadi hum. Allati kang jala ingkang gawe sapa Allah lakum maring sira kabeh kiaman ing wong sing jumenengi. Sing dunya iku kowe digawe dadi pengelolane. Warzuquhum lan ngresikeni sira hum ing yatama fiha ing dalam amwal. At imuhum dese ngekeki mangan sira kabeh hum ing yatama min hasaning amwal. Waksu hum lan ngekeki pakaian sira hum ing yatama. Wa qulu lan ngucap sira lagu maring yatama qalan lan pengucapan ma'rufan ingkang apik. Wa lan nguji sira kabeh al yatama ing pira-pira cah yatim. Cah yatama sedurunge balik mbok uji kelayakan tasarruf. Mbok kei dhuwit tasarruf itu bener ta ora? Hatta idza balagun nikah. Diuji fi dinihim dalam agamane yatama, misalnya menyangkut amanah. Wa tasarrufihim lan tasarrufe yatama. Fi ahwalihim ing dalam pira-pira tingkah yatama. Jadi memberikan uang itu harus diuji dulu cara tasarrufnya kayak apa, perilaku agamanya kayak apa. Hatta idza balagun nikah. Sehingga tumeka yen to sampai sapa yatama an nikah ing nikah. Esor utik dadi sapa yatama iku ahlan, iku ahli lagu maring nikah. Bil ikhtilal kelawan ngimpi ketemu ngimpi metu mani awis sini utawa kelan umur. Ikhtilal ikhtilal. Wae sampean lho. Wae sampean lho. Wae mau apa? Pakai lam apa, Mbak? Ini kitab iki Romanto nuwun kitab itu. Ikhtilam bahasa Arab ngimpi metu mani terkenal bahasa Arab. Iku sing nulis mbok ngantuk, mbok bayarane kurang. Ini nyetak Menara Kudus. Kemungkinane otot. Pilih ihtilam kan. Rasa tidak enak. Yes. Ya beres. Dolim sing tuku. Habis ini utawa murah. Jadi wong dagang ora wis murah. Ora. Bilih tilang lan ngimpi metumani awis ini utawa umur subhanallah istiqmalu. Bahwa utawi balagun nikah istiqmalu 15 sanatan. Sempurna 15 tahun intasafi. Fa in anastum mongko lamun ngerti sira kabeh minhum sange yatama rusdan ing pinter. Kalau kamu sudah melihat mereka itu pinter, fatfa'u mongko nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama amwalahum pira-pira dunyane yatama. Wala tak kuduga. Jadi ini intine nunjukno nek yatama dhisik jek duwe dhuwit di warisan sampai ana pelaturan ora oleh dunyane mbok pangan. Kowe nak makani cah yatama kok dhuwit dhewe warzuqhum fiha. Jadi rezeki ini kok dhuwit yatama iku dhewe. Ngene cara Quran niku dadi asli nggih. Iki rungokno Mustofa ya. Asli syariate Quran ora ana sing kaya santri urip ora ninggal warisan ora. Sampai ana ayat wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan bi'afan khafu alaihim falyattaqu wa yaqulu qawlan sadida. Jadi wong kudu kuwatir umpama suatu saat ninggal anak sing lemah, sing dadi beban sosial. Padha Rasulullah itu pancen sering pidato, aku iku mati ra ninggal dinar mbek dirham. Tapi wong ku ijma, ulama iku ijma, syariate Rasulullah dzatil kurba iku untuk khumusil khumus ke baitul mal. Pak Mustafa, ini sing santri sering salah kalau mantau nyongkone iku mati ora pati bledus mati ning kuburan dhewe anake itu terlantar. Jadi Rasulullah itu memang lam yatruk dinaron wala dirhaman, tapi tetap ninggal jeneng aturan publik, yaiku dalil kurba untuk khumusil khumus ke baitul. Pejabat negara sing maslahatil muslimin Mbak Abu Bakar ya untuk bagian saking Bang Fatin. Dadi jenenge aturan manajemen tetep ana karo mantu ora kok model bar ditebus model pondok. Kuwi ora ana. Kabeh takono ulama endi ya? Takono. Bener Rasulullah lam yatur dinaran wala dirhaman, tapi di antara aturan fikih ghanimah termasuk dzawil kurba untuk jatah. Pemimpin Islam untuk jatah dzawil kurba. Kok pemimpin wis ora kerja rata-rata kok Abu Bakar untuk jatah humus ghanimah. Bang Mustofa, dadi aturan objektif, kaya urip butuh dana, butuh sarana. Iku ora iso dihindari meskipun itu lembaga agama. Ngene wa alamu anna ma min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lil qurba wal yatama. Paham ya? Dadi kudu roh hukum-hukum itu. Nah, konsekuensi dari hukum itu kita sebagai umat Islam ya harus mewujudkan itu gitu loh. Misalnya kita di kiai, lu cek menang, Romanto cerita-cerita kiai Maimun kurang, santrine urunan beras tak cinggiran. Itu zaman itu ketua pondoknya itu Pak D saya. Itu berulang jadi 1 kilo. Terus dia atau Mbah Mun, zaman yai itu kurang. Kulo mboten menangi. Kulo mondok pertama yai Mun cukup. Dan itu Mbah Mun terima kasih sekali. Ya itu tadi, beras mau sak cingkir kan santri kuat, sak bulan pisan nyumbang kiai ini sak cingkir. Tapi pengen sekian ratus santri tetap jadi 1 kilo. Jadi saya itu mengalami gak bisa nerima santri melarat gak urun. Orang kok sekedar kok malah kae rusak kang Romanto, paham? Malah kae napa? Rusak, malah gak tanggung jawab itu. Lha ngene kayak sak cingkir kiai ini nemen kuat, gue paling kiri lah kuat. Gimana? Peng pecah 100, tetap jadinya kilo. Tidak, saya tidak ingin kritik siapa-siapa. Cobalah kita latih. Tidak harus bentuknya itu apa saja. Tidak harus sama saya. Enggak, kamu kena aku rapo, kamu kena sopo sembuh senengnya. Tapi jelas terlatih lah ikut. Sudahlah kita ya harus tobat adat-adat yang salah. Ini nyatanya jadi sudah gitu sampai ya cukup. Itu yang cerita mulai Pak Desa, keluarga saya, kamu itu ya keluarga saya itu kenal betul. Makanya guru rata-rata kiai kuno Mas Berkatus Kiai Memun sama santri periode pertama setengah konco banyak nganti urusan urip. Jadi santri sing angkatan pertama rata biasa rokokan bebas santri mau bosok tahun tapi tetep ae rokokan. Soale. Mari setengah konco. Cara bahasa kasare setengah utang-utangan duwe. Lah takono Mbak Nawi santri pertama ada apa nih? Lah takono Mbak Munawir penderek pertamane golongane sama Mbak Muslim Budi sing Solo itu tengah dadap. Niku lho Mas Bur endi? Endi lek sing Mbak Mansur. Mbak Mansur Popongan. Mesti setengah kanca, santri setengah kanca. Mulane sing digarobanae Mbak Walida malah anake santrine Mbak Munawir. Anake santrine dirabi. Yo sing pokoke sing libat. Yo ngene. Dadi cilik dadi Mbak Walida itu. Waline pun Mbak Qadir. Mbak ini kan Mbak Munawir mantu Mbak Munawir tapi ya rada ilegal. Mergo sing ngawin Mbak Qadir. Artinya Mbak Munawir mengakoni ora pesa. Dadi ku mantu tapi ape ora pesa. Dadi cangkem elek. Jelas mantune Mbak Qadir. Ora mergo sing nek ana sinten? Mbak Qadir. No, Munawir ape? Sadar pesa wis lucu ora ora. Tapi itu sejarah, jadi kacau hukum. Acara karena disetuju kedua nawi keren. Nah, sak ngalime kula niku ngerti karo Pak. Ya itu tadi semangat Islam ingin mengatur tata kehidupan gitu loh. Jadi saiki bener ana ghanimah tapi betapa Islam itu punya aturan real, aturan objektif, aturan standar tentang kehidupan. Misalnya rata-rata tokoh gak kerja, kayak humus-humus kok bedil. Paham ya? Ora kok nakalan santri-santri saiki berhubung ghanimah gak ono terus gak mikir. Napa mesti humus ya humus gak mikir sadho wis. Karena dia mikirin apa? Wis gak ada gitu. Tapi yang gak disadari semangat apa Romanto? Semangat ngatur standar kehidupan iku sing. Lah nek dadi satu gak Mustafa itu. Padha ora ro iki kiai ya ora ro. Santrine ya ora ro. Jadi ya wis takobal apa minamiku. Iya hiburane delik repot terus. Pano wis tobat wis kuwi ora ono syariat ngene ora ono. Paham? Fa in anastum minhum rusdan fatfa'u ilaihim amwalahum. Mung Quran sekarang wa alamu annamal ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Iku wae taruhane gedhe ing kuntum amantum billah. Jadi termasuk ukuran iman billah itu nak secara ekonomi nggo duwe tatanan ngene iku iki pemimpin tak kei sakmene iki tapi kurba tak kei sakmene ora kok hitop-hitop biasa diatur betul. Kan taruhan iman tuh kalau kamu mau membagi humus-humus kanggo iki sakmene kanggo iki sakmene dadi gak main-main. Ora kok mau sekedar urusan bagian juga. Ya itu urusan bagian. Dan ini berat taruhan ing kuntum amantum billah. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jamal itu diatur. Ya zakat ya sama diatur. Yang mulane dari kurba ora usah untuk zakat, mergo wis untuk ghanimah. Saiki ora ono ghanimah niku rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat. Jadi sakniki yek niku rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat, mergo ora ono ghanimah. Tapi nek badi komennya ora usah kei zakat. Tadi nek. Tapi jangan 5.000 dari zakat apa ibadah. Ora usah nyesal training ngono, training ora usah disesali. Kalau ana Gus Jawa Timur Gus Jawa Timur training ngono, jadi ora usah disesali. Ora tetep ora lucu. Waman disapane wong mukana israfan. Wala takulu lan aja mangan sira ing amwal israfan hale israf. Wa bidaran hale kesusu. Ayak baru ai mubadirin si kesusu sira kabeh ila infaqiha maring nginfakno amal maqafat ayak baru krana ento kuwatir tuwa sapa yatama. Ai rusada atise pinter-pinter kabeh. Jangan sampai dunyane cah yatim mbok entekno, mbok tasarufno ngawur, mbok kuwatir cah yatim menangi gede. Artinya menangi roh hak-hake. Iku aja sampai. Waman disapani wong kana ana sapa man gonian iku sugih fal yastafif. Mongko wikiya sapa man. Dadi kena sugih ngrumat cah yatim sing wiki. Ayu ifa tegese wiki sapa man an mal yatim saking bandane cah yatim. Wayam tani ala nyegah sapa man min aklihi saking mangan dunyane cah yatim. Mbok waca wayam tani lan nyegah sapa man. Wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi. Mergo atafe teng fal yastafif jazm wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi saking mangan yatim. Bandane cah yatim. Wa man disapani wong kana ana sapa man fakiron fakir fal yakul mongko mangan sapa man bil ma'ruf lan sing apik. Dan iki bikot li ujroti amale kelawan kadar ujroe amale man. Jadi bisa wis diatur sampai ngene Mustofa. Dadi kowe misale ngurmat cah yatim. Cah yatim iku sugih. Nek kowe sugih, apike ora usah mangan donyane cah yatim. Nek kowe melarat ngurmat cah yatim iki ya oleh mangan donyane cah yatim sekadar ujroh amalem. Misale rata-rata wong baby sister gajine piro per wulan? 200.000. Berarti misalnya kowe ngurmat cah yatim rata-rata maksimal oleh menggunakan sekadar pinten 200. Paham Romanto? Jadi ini yang pentingnya lho, semangat betapa Quran, betapa Islam itu ngatur nganti urusan bagian. Mbok iso kena semua pondok terus urip sak sempati sak alami mbok aliran. Padahal Quran sorry, nak sugih ngene, nak melarat ngene kan fal yakul bil ma'ruf bi qadri ujroti amalihi jelas, ana bagiane iku jelas. Paham ya? Mbok kena. Jadi kudu jelas urip aturan kudu jelas. Hak-hak cah yatim, hak-hak sing rumah. Faida dapat tu mongko nalikane nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama amwalakum ing dunyane yatama. Nak dunyane cah yatim wis gedhe mbok serahno fasidu mongko gawe isyad sira alihim ngatasi yatama. Ben gedene ora salah paham ya. Dadi iku jelas, dadi aturan-aturan publik kudu nganggo hukum-hukum sing jelas. Kowe nak ngekekno duwike ya isyad ben nak gedhe gak salah paham. Ora ono alami ora ono. Di aturan Quran jelas alami ora ono. Mana kula sering matur teng kene Mas Pur, teng kene kanca-kanca teng Lukman. Andai kan bodoh salah Mas Pur, cara mengajarkan Quran kayak ini betapa bahagianya. Engko ono standar-standar objektif peradaban kehidupan. Mbok ilmu kena santri sudah dadi koyo madem-madem. Wah, bodoh salah wah santri. Udah plus lenduling. Ini kan taruhan sampai diatur. Jadi cah yatim ngene, sing rumah tuh ngene, nak melarat ngene, nak sugih itu detail. Maksudnya matur ngomong kana wenen falias api ngomong kana fakiran faliakun baru ayat dikot di ujroti amali. Ketika diserahkan ya jalan ifasidu ali. Iki alasannya kan di Allah ya kuas supaya ora tumiba apa ikhtilafun apa sengketa. Mergo nak tumiba sengketa nak zaman iku ning notaris utawa disaksikan fatarjiu moko merujuk sira ilal bayyinati maring bayina. Mergo nak wis ana kesaksian ketika ana sengketa gampang ada rujukan rupane bayina saksi. Wa hadza taiki wa amru irsyad perintah panduan. Cara bahasa saiki perintah panduan. Kulo kuku kapan bodoh sarap cukup dadi jimat koyo akeh. Wah, Quran di mata iki salaf sudah dijimat kabeh. Ame ayat-ayat hukum lha rumah udah dijimat. Subhanallah, tobat ya tobat. Wa hadza amru irsyad karuan Quran ngatur urip nganti detail tata peradaban nganti detail iso itu subhanallah tobat. Maka apalan cukup sopo billahi sopo wa apane hasiban. Ning kene sifate Allah sing dienggo sifat hasibe, sifat manajeriale. Mulane sing disifati ning kene Allah ora kok alime utawa ora kok dire tapi wa kafa billahi hasiban. Allah sing pinter ngitung. Dadi urip ono hitung-hitungane jelas. Saya yatim tak rumah, umpama baby sister per bulan berapa? Iku nak fakir fal yakul bil arbikot bi ujrati amal. Paham ya? Para jalan tumurun rodan krono nolak lima maring perkara karena kang ono iku alih ing atase masuk al jahiliyah jahiliyah. Ayat ini turun sebagai penolakan terhadap tradisi jahiliyah rupane min adami tauridin nisa. Saking ora anane marisi wong wedok wasihir lan cah cilik. Wong jahiliyah wong cah wedok atau cah cilik ra warisan. Sing entuk sing gedhe-gedhe engko wis butuh dhuwit gedhe. Lah iki tumurun apa lirijali. Lirijali tetep hak wong pira-pira wong lanang nasibun te bagian. Wong lanang duwe bagian. Mimma sanging perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidane wong tuwa loro. Wala probulan boro-boro kerabat. Wala probulan boro-boro. Wali nisa ilan iku tetep kedhe wong wedok nasibun utawi mimma sanging perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidane wong tuwa loro wala probulan boro-boro kerabat. Mimma sanging perkara kala kang sithik apa mimma sanging mataroka. Awak surah utawa akeh apa mah. Jadi minggu saking mal, mana mal lima tarokai, barang sing ditinggal isine ramah. Di wong lanang yo duwe bagian, wong wedok yo duwe bagian. Aja koyo adat jahiliyah, wong wedok ora keduman. Nasiban khali bagian mafrudzan kang wis den pesten. Maktu antese den pastikan. Jadi intine Allah kepingine enak. Mayit niku mati ya. Kudu jelas bagiane keluarga pinten. Wong lanang untuk piro, wong wedok untuk piro, cah cilik untuk piro. Allah seneng nasiban mafrudzan, bagian kudu jelas. Wong sering ditangleti mbek santri-santri. Saniki hukum waris mboten populer. Terus rata-rata kan orang tua itu sekarang gitu. Jadi saat ini kan kayak ini, yang nggak disadari orang-orang modern, semuanya itu ngandung resiko. Selama ini orang sekuler kan menyerang Islam itu tidak adil karena wong wedok bagiannya kalah sithik mbek wong lanang. Jadi wong lanang untuk dua bagiannya wong wedok. Memang dari segi ini sawangannya nggak adil. Tapi ketika kita bikin alternatif, rupa-rupanya itu ben ora geger lanang wedok. Saiki model hibah. Kiai-kiai lah kan saiki model hibah. Di sedurunge mati dihibahkan sehingga nggak harus ada tatanan di zakari mislu hadil. Tapi yang nggak disadari hibah itu ya punya potensi melon TikTok. Iya, aku nuruti seneng gak? Seneng. Enggak. Misalnya kasus ngeten, cucu pondok kok Gus Muslim kabeh. Jadi resikonya hibah, resikonya menunjuk itu kan tetap orang itu pilih apa? Kasih. Itu secara de facto mesti ngoten. Dan itu ya nggak kalah ada adilnya itu. Soalnya anak limo pilih kasih sing untuk pondok wakis tok sak komplek rantok. Padahal kalau kita fair untuk menjadi kiai itu udah harus alim. Misalnya di kelebihan sabar, orang alim tapi sabar. Karena dibutuhkan santri itu tidak hanya alim, sabar. Kadang orang sabar tapi roh urip. Sehingga ngelahirno santri-santri sing alim. Kan saged mawon karo Rumanto. Misalnya jenengan derek Gus sing ora pati ngalim. Tapi berhubung orang alim roh urip. Sehingga roh urip itu menjadi ketahanan hidup bagi orang sekeliling. Ana sing alim ora roh urip, malah ndadekno kekacauan hidup juga menjotosan. Ndak artinya untuk menjadi tokoh itu kan ndak harus sempurna, harus perfect, harus sempurna itu. Tapi ketika wasiat ini mengarah pada satu figur mergo alime, kan fungsi yang lain, kayak fungsi sosial, fungsi kearifan, kesabaran kan hilang. Padahal yang dibutuhkan umat ini semuanya itu, sifat-sifat kesemuanya itu. Misalnya Mustafa sabar, Mustafa apian, tapi apa guna dia nak marah? Ketika santri butuhnya 3I gitu, kan urusan. Pak Mimulane kula lah termasuk orang yang secara de facto marisi bapak kula. Tapi kula sering ngomong mbek Lukman. Nah, masalah itu sensitif. Saya sendiri boten pede. Jadi kula ndonga mbek pangeran, muga-muga urip nganti mati ora pede. Jadi kula lah sebenarnya marisi pondok sing ketae karena itu. Orang tua itu mesti menunjuk yang paling alim terus yang dianggap mimpin, pantas mimpin. Tapi hukum objektif, kadang orang ora pantas mimpin itu lebih baik dalam proses. Itu tadi orang ngono wong sing hidayat faktor batin, itu hidayat faktor santri ra ganti. Enggak, Marmanto. Wong nganti sowan batin mati terus tuh hidayat. Kon tuh hidayat, kon dia kok kenalannya. Kenalannya kan mesti rasa kali berbatin, Mas. Wong nganti sowan batin berarti itu hidayat. Kok nganti sowan batin faktor. Artinya sebelumnya wis entuk hidayat. Mesti liwat wong sing wong alim ta ora? Ya boten rata-rata sebelumnya wong biasa, wong setengah alim, setengah ra dadi iku. Ketemu ning pasar. Nah artinya begini, makanya itu kita harus punya kesadaran ini, Bang Karumato, sehingga kiai ngalim ya ora besar kepala. Mergo proses hidayat itu dimulai dari pasar, dari ratan, dari macam, paham coba ya. Tapi sing ning pasar ya sadar. Nah aku kok ngugemi hidayat ora kuat, ilmuku pas-pasan. Dadi nek hidayat dibalekno sing suhu-suhune iku. Oh, aja tetep mbok pipen, mesti kowe entek. Paham? Iku jenenge lunas tenan album. Dadi urip iku proses. Nah, proses itu tadi kadang orang baik itu di prosesnya saja, tapi gak usah nang final. Mulane sahabat ditakoki, Khalid bin Walid prestasine ngono kok ora dadi khalifah. Artinya dia pas perang kok dadi Khalid itu kafir. Kafir ya mantan preman. Preman. Malah ketika Islam soleh dene prestasinya jadi panglima perang. Bar panglima langsung gak juang nomennya. Wong temundang Khalid itu preman. Macam preman. Di reputasi ini tidak menjadi sahabat, dia mau panglima perang kok ngurati hari belas. Macam dia mental killer pembunuh. Wah, angger gak panglima ora kanggo wong biasa nek macam mantan geng. Joksen ngene. Wah, digo pasukan tok, berani mati tok cara Gus Dur. Lha iku sing kisah nyata. Wareng bar perang yang markai meneh, termasuk sing tau ngabung wong Khalid ini. Wareng Sayyidina Umar dipecat mbek Sayyidina Umar. Nak Rasulullah ngono berarti gede, Khalid ana sungkane, jadi gak pati markai sama Rasulullah disugeng. Bareng Umar khalifah, dia tetep panglima. Markai ini Umar, tapi Umar dipecat. Umar ditakoki, ya Umar, Khalid itu kan panglima yang zaman Rasulullah dipakai. Kenapa periode jenengan mbok pecat? Khalid nanti perang ngawur, agak sing terbunuh. Nah, perang ngawur dari Umar. Kenekatan. Terus dipecat zaman Umar. Jadi intinya kalau cerita, jadi prosesi-prosesi yang dibutuhkan Islam macam-macam, kok panglima perang, kearifan kaya Abu Bakar, kekayaan kaya Utsman, kecerdasan kaya Ali, terus kere-kere kaya Ammar, Suhaib, Bilal dan sebagainya. Itu Islam tidak bisa, gak butuh wong kiri. Karena untuk Islam ada di pedalaman Kalimantan, Sumatera mesti lewat wong kiri. Kok gak mungkin Gus ngalim kaya aku dampalan ning Kalimantan. Uga proses Kalimantan paling gak kan dimulai kok kiri. Akhirnya kerja ilegal lagi. Dan justru itu harus sadar gitu loh, bahwa saya tidak yang terbaik. Karena saya sadar Islam di sana berjalan dan itu jelas tidak lewat saya. Paham ya? Islam di Segoro berjalan jelas tidak lewat saya, harus sadar. Nah saya ini wajat ngalim bodoh ora ya. Ngerasa ngalim dituakno sewenenge kondang yang manusia hebat. Cucuk wong sewenenge hebate opo dicucuk. Sewenenge ra karuan. Nek ana wong diukur ping ngalime dhewe. Oke, oh iku cilik ki langgar, gedene kayak pondok sewenenge ra karuan. Darane ki pondok sitok ki langgar. Kok seneng nggo, nek ki pondok ape apa? Mlebu swarga ora mesti. Apa terus di dhuwit nek pondok ora mesti di dhuwit. Nyatane proposal terus. Ayo kudu sadar, hal gitu kudu dihitung. Paham ya, diatur. Jadi nak ketika hukum Islam beralih ke hukum sekuler, kados tidak ada warisan, ini takari maslahat hukum saya. Itu resikonya juga tinggi karena kalau hibah atau hadiah itu ya potensi seneng ndak? Seneng. Mun sak niki misale ngeten, kula niku yatim. Ya pokoke warisan. Warisan itu didakari maslahat hukum saya. Nek terlanjur warisan itu memang didakari maslahat hukum. Nak hibah apa terus mesti adil? Misalnya sampean dunyane 1 juta, anaknya sampean 10. Adil piye? Gambaran belanja tak cakoki. Anakmu 10 di 1 juta hibah adil piye ukurannya? Boleh 1 juta kan? 1.000-an. Iku tetep wong sepakat gak adil. Misalnya sing barep Rumanto wis sugih. Sugih bukai 100. 10 kan gak mungkin status ekonominya kembar. Sitok kere banget, setengah kere, setengah sugih banget. Nggak, artinya kan ketika sing sugih lah mbok 1.000 dari sing melarat piye? Wis sugih kok mbok kei kan? Belum mengulang pada masa lalu. Misalnya ngene. 10 iki sing 9 kere kabeh, sing sugih sitok, mbok kei 1.000-an. Terus jare Rumanto, sing 9 diutang aku kabeh 50.000. Lha kayak iki per, utang kan tempat dibayar. Tak malah entek kabeh. Berarti nak nuruti janggal kabeh saiki fair. Apa meneh nak rumah tangga ndon wong kawin sing biayai aku. Ndak fair rasa munafik. Nah, selama ini orang sekuler itu bisa meyakinkan umat Islam bahwa hukum mereka lebih baik. Mergo hukum Islam gak adil, tidak kan adil. Misalnya enggak mereka sadari, apa kalau hibah itu lebih baik? Coba lawan konsekuensi dari hibah. Misalnya mau duit 1 juta, anakmu 10, pokoknya 1.000, nak dilem adil lah. Mungkin mesti fakta sosialnya, stratanya mesti berbeda. Beda. Mesti uang gak mungkin 10 status ekonomi ini podo, kasusnya podo. Paling gak sing loro diutang liyane, mbok krana lara, mbok krana sunat, mbok krana rabi, iku sing mesti. Untuk direputasi sosialnya elek jeblok. Jika dikai dicurigai, ya pokoknya gue minum. Untuk bagian disudoni elek. Gimana? Akhirnya keputusan adil, ukuran adil terus ya. Ruwet kan? Ruwet. Jadi manusa ora iso anggere ukuran ngono niku pokoke anggere bagian ruwet iku sunah ruwet. Apa takok sing apik piye? Sing apik manusa yo ruwet iki ora perlu ruwet Pangeran. Iya paling paham. Sing apik manusa yo ruwet. Apa ya? Lho nggih lho, pancen kowe penyesal. Mesti ora perlu ruwet Pangeran. Kulo anggere donga alaisa Allah bi ahkamil hakimin jawab bala wa ana ala dzalika minasyhidin. Betul ya Allah kalau engkau ahkamul hakim. Artinya kita-kita kurang ngarah ahkamul hakimin. Justru kayak kepengen hakimu malah bodoh penyanyi Pangeran gitu. Malah bodoh biasa ya. Gus jenengan ki ora adil lah. Lha kula biasa digosongan. Jenengan wong alim kok uraan gitu, sering ra kedunan. Lah yo piye terus? Ya ora apa-apa. Nggih ngeten-ngeten gugur 20. Ayo ben ora seneng kowe ora usah takok aku beres kan gampang. Wong aku ora seneng kowe. Malah enak kan, ora seneng adil kan. Oh, janggal bareng repot. Senengane kok repot. Jadi tidak mungkin itu. Jadi saat paham ya, saat hukum waris kita kritik itu udah adil. Apa hukum lainnya lebih adil kayak hibah hadiah. Misalnya itu tadi Karomanto, misalnya jenengan kiai duwe anak limo. Sing sitok pengusaha, sing sitok klunak-klunuk, sing sitok paling alim hafal Quran. Memang mungkin menurut hukum sosial paling sah itu waris itu ini. Coro wong akeh coro lahir. Tapi jajal sing coro santri kan Romanto. Mesti wong candalem progres ini karena lebih bisa menghidupi orang di komunitasnya meskipun rapati ngalim. Sing cah setengah klunak-klunuk seneng Gus iki, rapati ngalim tapi sopan. Artinya tidak berarti semua kelebihan di sini, paham? Dan perjalanannya pondok butuh ketiga-tiganya karena sudah tidak sempurna itu. Butuh pengayom, butuh ekonomi kan orang ini kan nggak bisa. Tapi ketika hanya ini kan rendah adil itu. Orang yang kritik sopo-sopo ini hukum umum saja. Itu pondok juga gitu, warisan juga gitu. Mana paling bener ya Lukman Hakim nak ngandani anake, kowe ora usah ngandel qila wal qol. Cangkeme wong ijo ndel. Mosok le parah kan dindel iku terus cerita wong nggawa khimar. Bapake numpak anake kon nuntun. Jajale langsung tese ning pasar. Wong tuwa petikasan, bapake numpak cah cilik kon nuntun. Terus diwalik, ya jeng sing numpak wis nuntun. Oh, cah cilik ra sopan, bapake nuntun, enak-enakan numpak khimar. Saya kira dibalekno, wis tumpaki kabeh. Ini masih tok tumpaki wong loro. Terakhir dituntun kabeh. Lha iya, Umar sitok dituntun wong loro. Umar keliru kabeh. Terus dari hakim ya sing ngene iku manusa cangkem. Iya, ora iso kabeh. Lah ironise wong Islam santri iku rata-rata ya Mas. Umpama nek model-model sing wis setengah-setengah kampus terjebak pikiran sekuler. Koyo warisan model Zakari Yusuf Hadil ini problem. Gak dianggap kok gak ono kesamaan gender. Enggak sadar apa kalau hibah itu lebih baik. Ndak mesti hibah problemnya yang ini wow. Mbok bagi rata tetep lucu. Cari dulur 10, sing sitok karuan duwe LGX, duwe toko. Sing sitok meneh duwe selek, duwe mobil, sing sitok kere bakul siomay. Kok padha 100.000 wong teriak kan. Mosok sing sugih yo 100.000, sing sugih ora usah bagi. Padahal cara fikih nek hae yo hae, sing sugih sing melarat hae tetep hae. Lah nek sing sugih teriak malah lara. Songo wis diutang aku kabeh. Malah lara. Sing protes sugih malah lara sampean. Mau bakul siomene kontele itu kok ora sugih. Habis. Malah nanti mau bel lara sampean. Barang sing bagus semua takok iya ta? Ya iya lah malah lara. Jadi hukum ora iso. Ora usah takokno sing apik piye, ora usah. Sing perlu apik pangeran, wis ora perlu apik nemen-nemen. Awale go dosa zaman Nabi Adam, dosa warisan orang Kristen. Wis dosa warisan. Ora bener Nabi Musa. Itu kan wonten Nabi Muhammad itu punya cerita ini tentang riwayat hadis sahih Nabi Musa pas ketemu Nabi Adam. Nabi Muhammad kan cerita aku pas Mi'raj ketemu Nabi Musa, Nabi Adam. Jadi Nabi Muhammad sing wani bantah Nabi Adam, Nabi Musa. Gara-gara kamu yang dosa kita ini ndak di surga. Jadi antal ladzi akhrajatna minal jannati wasqaitan. Jadi cara Nabi Musa, logikane Nabi Musa antal ladzi akhrajatna minal jannati wasqaitan. Kamu adalah orang yang mengeluarkan manusia dari surga dan bikin celaka. Di umpama ora dosane Nabi Adam kita ora ning swarga terus. Cara pikirane Nabi Musa. Mergo wis go problem dadi Nabi Adam dianggap pembawa apa? Problem. Nabi Adam wong sepuh ya ngalah. Ngono sak protes mbek pangeran. Jadi jare Nabi Adam iki wis kersane pangeran, protes mbek pangeran ngono. Kayak wis mbok hukum logika iku rusak kabeh, itu kale ke melarat. Ke melarat sebab ora kerja kok piye? Tetep sebab utama bapak kere kan. Mboten sebab ora kerja. Anak Soeharto ora kerja lah sugih. Pokoknya inti kita melarat tetap salah orang tua kita kan. Wes bayangno, watam piye ya kurang apa nih? Mergo kula ora kerja, ya ora kerja lah kan anak sugih diwarisi sak miliar terus sugih kan. Dan nak nuruti nyalano mesti salah kita melarat kok. Bapak kita kok gak warisi sak miliar. Iya ta? Nak nuruti logika kan hukum ora karu-karuan. Nganggur urung segalanya. Nganggur lah kan anak sugih beli gedung. Ngarang dikonco lek Munir paling gak terima. Nah dia anggap bersubuh kan turu. Nak diloroi. Wong kok nganggur. Cangkemmu nganggur. Dunya ora adil jare. Lah piye? Nak wong sugih turu jare ra nganggur. Kok dekne turu tokone buka. Aku kere turu darani nganggur. Ora ngajar. Dekne gak mau dikandani wong gak mau. Tata gue boleh mati. Podo turu sisi tak darani ra nganggur. Sisi tak darani nopo? Nganggur kan gak adil hukum manusia. Cangkemmu. Jadi intinya ketika kita tidak pakai hukum Quran karena janggal, apa hukumnya manusia terus ora janggal, luwih janggal. Mulane santri ora usah cilik ati, nek ana wong-wong sekuler, wong orientalis to model-model gerakan Islam sing darane apa Mas Bro? Hukum lidzakari mislu hadzil unsayain itu beda dengan semangat gender feminisme. Padahal itu tadi memang saat kita nggak pakai hukum lidzakari mislu hadzil unsayain, apa ada hukum lebih baik? Itu contoh wow, ketika sampean hibah tuh hadiah. Bisa jajal nek karo mantu donyane piro, anake piro, nah iso adil. Mesti di antara anaknya ono sing dadi mantu yang sugih, ono sing sedengan. Rata tetep adil. Belum masa lalu sosialnya. Ono sing dibiayai anti kuliah, otomatis biaya lebih tinggi. Ono sing rong tau dibiayai belum. Kalau itu dirunut semua kan bagian jadi gak jelas. Misalnya, pas bagian diungkap, apa kuliah ora wujud duit entek. Padahal dealer liane sing tau kuliah protes. Aku ora tau kuliah, mesti untuk luwih akeh. Niku kuliah per wulane dhisik piro? Malah ruwet sampe dihitung total dengan segala masa lalu. Paham ya? Jadi ketika kita tidak pakai nasibah mafrudah, jadi cara apa istilahnya apa nasibah? Jadi bagian itu harus sudah dipastikan. Anut hukmu wa. Karena apa? Saat kita anut hukmul basar, marah nasibah mafrudah, subjektivitasnya tinggi, sepihak itu subjektivitas. Malah ora mau mafrudah. Paham ya? Wa idza hadara nalikane teko alkismata ing bagian. Nalikane nekani alkismata ing bagian sapa ulul qurba, sapa wong sing duweni kerabat. Wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama lan pira-pira cah yatim. Nggih kurang e keliru, wal yatama iki kurang. Sampeyan urung kurang to? Ada lumayan. Iku kita mergo piro 2000 untuk telu. Wal yatama lan pira-pira cah yatim wal masakin lan pira-pira cah miskin farzuku. Mongko ngrezekeni sira gum ing yatama minhu saking miras. Wa kullan ngucap sira kabeh lagu maring kabeh mau wis pokoke yatama masakin kawalan kelan pengucapan ma'rufan kang apik. Bi anta taziru ilahi. Wal yasalan wedya sapa alladzina sapa ngakeh. Wal yasalan wedya sapa alladzina wong akeh ini khitab utawa amr. El yakhaf tegese supaya wedi. Sapa alladzina wong akeh la taroku meninggal sapa alladzina min khalfihim saking sakwise alladzina. Hendaknya semua orang tuh takut. Nak ndekne sok ben ninggalno dzurriatan ing dzurriyah diafan kang apes-apes. Jadi paham ya, zaman kita hidup ini harus sudah menyiapkan diri supaya ora duwe dzurriatan diafan. Khofu kang kuwatir sapa alladzina alaihim ngatasé dzurriatan diafan, bidia kan kesio-sio. Jadi urip ono perhitungane lah intine cara sarane. Tawakal ngeten lho, tawakal nek ono perhitungane iku jenenge tawakal. Ora ono perhitungane ora tawakal, ngawur nekat. Mulai zaman Nabi Adam nganti Nabi Muhammad jenenge perang yo nggo panah. Yo ono strategi, misalnya kon ning dhuwur dan itu tidak ngurangi tawakal, Pak Barumanto. Tetap Nabi tawakal, tapi aturan standar tetap dipakai. Misalnya perang yo nggo pedang, yo nggo panah. Yo ono strategi. Terus plus tawakal. Ya padha urip yo ngono Mustofa, ono aturan standar minimal. Dijenenge wong tua yang ngekeki anak bojo, ya marisi. Cukup sak mlakune klunak klunuk ngerti-ngerti opo problem sosial ora ono iku ora syariate apa. Jadi cara syariat Allah hendaknya semua orang khawatir kalau-kalau nanti meninggalkan dzurriyatan dhi'afan khofu alaihim. Misalnya jenengan tanglet kula, lah kula mun takdir melarat Gus, piye supaya anak kula boten dzurriyatan dhi'afan. Iku sakjane gampang kan Romanto. Kula niku nggih nate melarat, bapak kula nggih nate melarat, tapi nate tok akhirnya sugih. Niku ngene Mas berjalan. Kamu diajari ngeten, misalnya kula didik 1.000. Kalau saya pulang ke Rembang pakai mobil, nyewa mobil, kan duit ora ana ajine, selain gue tuku bensin, gue nyewa mobil. Intinya malah jadi kere, numpak mobil tapi jadi kere, gue mikir bensin, mikir nyewa. Padahal kalau saya ngebis, itu menjadi kaya saya. Karena saya kalau ngebis itu paling hanya butuh uang 30.000, berarti selisih 70. PD loh. Artinya PD yo mesti susuke, misalnya teng dalan kepengen ngamal, ya saged ngamal, jadi susuk 70. Nah sebetulnya orang miskin umat Islam ya harus kayak itu. Saat miskin itu punya standar begitu. Misalnya ini dunia, kowe melarat, nak melarat, nggih, melarat misalnya, Misalnya apa? Nggih. Melarat satu bulan misalnya di penghasilan roto-roto misalnya 40.000. 40.000 pancen ketok sithik. Mbok cukupno piye ra cukup. Tapi beda karo Romanto. Misalnya sampean koyo wong kuno, sing penting ditukokno beras. Kowe di dhuwit sak wulan 100.000, mbok tukono beras tetep ketok wae. Jek entuk 30 kilo. Dan dengan punya beras itu paling enggak kita menghilangkan tragedi minimal, yaitu kelaparan. Mulane wong kuno melarat-melarat tetep di beras. Mulane kula sering ngomong ke Mbah Lukman karo Romanto ya, kearifan kultural, kearifan lokal kita ini sudah kita hilangkan. Akhirnya jadi tragedi, Bang, coba. Misalnya sak bulan penghasilan 100 temen sithik ya. Tapi umpama 100.000 buat tukono beras kabeh kan minimal ngilangi busung lapar, minimal gak nganti tragedi sing paling ngeri rupane kelak. Lah. Lah kearifan lokal koyo nenek moyang kita melarat ra duwe duit lah tapi ada beras nang kono kok bapak kula nganti kula menangin nganti sakniki lha ibu kula ra duwe duit lah duwe beras. Terus tak terus nang kula Romanto. Kula sering ra duwe duit, beras duwe akeh ra sedar duwe duwe akeh terus. Kula anggere duwe duit bayaran tuku beras langsung 3 kilo. Nah ini contoh mudah ini. Jadi sebetulnya masih bisa ikhtiar-ikhtiar minimal itu masih bisa. Tapi kita nak wis melarat gak di ikhtiar, wis ini iki. Ana yo siapa gak dituruti bapake doang ada rokok. Santri ku wis sesat wis ngerti sok ora rokok 5.000. Anake yo siapa ora 300.000 wis cukup kan. Abek cuma tak bocah jajan-jajan. Lah bapake jajan-jajan lagi. Jebule terusane bocah jajan-jajan bapake ra apa-apa. Nah jadi banyak kemiskinan kita saking oleh rata-rata iku akeh. Jadi ra iso sampean anak petir ra iso. Ya iku mau kaya santri ndek anak telu. Bingung nafkah sowan kiai ini iku mau. Jadi bingung kiai kula anak tiga dereng dapat penggawean. Soale kono seminggu, bojomu.